Sawon piye sawon? Ngene ae. Ngene terus. Enggak, pernah tak coba lewat? Pernah. Coba tapi ngomong tak coba, enak. Apa Anglian numpak prau layar ing dina Minggu de pariwisata. Adik jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Anglian numpak prau layar ing dina Minggu de pariwisata. Jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Anglian numpak prau layar ing dina Minggu de pariwisata. Jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe.